'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa ikhlasan wa qabulan amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-Qiyai Ahmad Kamal Hambali rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi amin. Matunjeng Nabi ketemu ngangkat ing sirah tuduh luhure pangkat ngungkuli atas pangkat menuso waktak pekerti bagus sentosa. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW nggih keluar lahir nggih niku lahir Kanjeng Nabi niku ora kaya bayi-bayi liyane. Nah, bayi-bayi liyane nggih niku wis lahir kaya ngono kuwi biasa ngoten niku. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku medal dalam keadaan napa ngangkat sirahe. Ya, ngangkat napa sirahe. Ya. Ya. Niki nak teng napa teng Al-Barzanji wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'alal ardi rafi'an ra'sahu ila sama'il 'aliyah. Terus Kanjeng Nabi ketika lahir niku dalam keadaan apa nyelehaken asta kalihe niku teng bumi teng gon lahirin niku dalam keadaan rafi'an ra'sahu. Ya, mustaqane niki napa saged diangkat. Ya, diangkat dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, maring langit, angkat maring langit. Iso jengkelek dhewe ya. Iki nak duwe bayi biasa niku napa sirahe ora dicekel ngoten niku ngene dhewe iku sirahe. Ya. Mboten saged ngangkat ya sirahe dhewe. Terus nak bayi engko sampai umur berapa ngoten kula kesupen. Ya. Niku mbah 6 sasi ho pinten niku bayi dereng saged napa ya sirahe iki dereng kuat. Lah Kanjeng Nabi lahir niku langsung ngangkat mustaqonipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nunjukaken bahwa ya niki Kanjeng Nabi niki pangkate dhuwur. Kanjeng Nabi niki napa derajate dhuwur. Ya niki ing sirah tuduh luhure pangkat. Tuduh niku artine apa tuduh? Menunjukkan ya. Nuduhaken niku artine apa? Menunjukkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki luhur pangkate. Ngertos luhur nggih, mulya dhuwur. Ya pangkate dhuwur. Yang mana pangkate Kanjeng Nabi, derajate Kanjeng Nabi melebihi manusia-manusia yang lain. Di atas, jauh di atas manusia-manusia yang lain. Terus watak pekerti bagus sentosa. Begitu pula nggih budi pekertinipun Kanjeng Nabi, nggih watakipun Kanjeng Nabi niku nggih sae terus sejahtera sentosa. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nak teng napa Al-Barzanji mumian bidzalika rafi ila sujatihi wa ulah. Jadi ngangkat kepala niku wau nunjuke bahwa besok Kanjeng Nabi terus pemimpin ya, terus dan dadi orang mulya. Pemusyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah niku ngungkuli atas pangkat manusa niku lho. Niku sangka konten. Wa annahul habibul ladzi hasunat tibauhu wa sajaya niku watak pekerti bagus sentosa. Terus Siti Aminah utusan dateng Abdul Muthalib kasuwun dateng. Terus Abdul Muthalib dateng gancangan ya, macane gancangan. Ngajak kancane kanggo rewangan. Terus setelah lahir Sayyidah Siti Aminah niku langsung ngutus tiyang untuk napa memanggilkan Sayyid Abdul Muthalib. Berarti moros poe Sayyidah Aminah ya keranten napa abe Kanjeng Nabi niku pun sedo nggih. Abe Kanjeng Nabi Sayyid Abdullah pas Kanjeng Nabi napa umur 2 bulan teng kandungan niku Sayyid Abdullah pun sedo ini wis dijelaske. Nah, terus ketika Kanjeng Nabi lahir nggih Sayyidah Aminah langsung menyuruh orang untuk memanggilkan mbahe Kanjeng Nabi. Berarti mbah sing bapake bapak nggih. Berarti umur sepahe Siti Aminah.
tolong panggilke Bapak Abdul Muthalib, tolong panggilke. Jadi Siti Aminah utusan datang, Abdul Muthalib kasuwun datang. Kasuwun artinya apa kasuwun? Kasuwun itu ora? Diminta nggih. Diminta datang. Iki sing lanang-lanang udah paham to ra iki? Basa Jawa iki nak jarine beliau basa Jawa sing kasar nggih. Kasuwun. Saiki tanom cilik-cilik kasuwun ngono paham to. Nak nyuwun paham, nak kasuwun ngono. Ya. Kasuwun datang, Abdul Muthalib datang gancangan nggih. Abdul Muthalib datang gancangan. Abdul Muthalib akhirnya datang rawuh gancangan. Gancangan artinya apa gancangan? Niku cepet-cepet. Ya gancangan niku artinya apa? Ayo bergegas ya, cepet-cepet bergegas. Ceket-ceket langsung untuk kabar, wah putune lahir, wah langsung ceket-ceket suarane. Ngajak kancane kanggo rewangan. Aku ambek ngejak kancane Sayyid Abdul Muthalib. Niki nak teng mriki. Ya, wada'at ummuhu Abdul Muthalib wa huwa yatufu bihati kalbaniyah fa aqbala musri'an wa nazara ilaihi wa balagha min as-sururi munah. Ya. Terus langsung ceket-ceket musri'an fa aqbala musri'an, langsung ceket-ceket. Terus Abdul Muthalib mirsani datang. Aja nduk. Aja dibuka ya, Duk. Mana nang kamar. Abdul Muthalib datang. Abdul Muthalib mirsani datang jeung Nabi nuli mangsuli mandeng. Langsung Sayyid Abdul Muthalib bareng ditimbali ngoten nggih dikabari bahwa Nduk kamar. Ya. Bareng dikabari bila putune niku lahir, Sayyid Abdul Muthalib langsung ceket-ceket. Terus badhe niku langsung mirsani putune. Senenge rek di putu anyar nggih. Ya Abdul Muthalib mirsani datang jeung Nabi nuli mangsuli mandeng. Terus datang nang Kanjeng Nabi terus didelok-delok. Ya iki mau wa nazara ilaihi wa balagha minas sururi munah iki mangke. Terus hasil sejane seneng lan bungah nulika panjingaken ing Ka'bah. Terus bareng ndelok ngoten niku suwenenge pol. Ya iku mau napa jenenge wa balagha minas sururi munah ya. Jadi hasil sejane, seja iku apa seja? Tujuan. Seja niku apa? Tujuan utawa kekarepan ya. Kekarepane hasil seneng lan bungah. Ndek putu sing luar biasa kados ngeten seneng. Niki Sayyid Abdul Muthalib. Oh, senenge. Langsung ceket-ceket batu niku nulika panjingaken ing Ka'bah. Kapanjingaken artine napa? Dimasukaken. Terus batu niku langsung digawa ambek Sayyid Abdul Muthalib. Nggih. Lajeng dibetot ing Ka'bah, dilebetke ing Ka'bah. Itu kan niku tradisine orang Arab dulu napa pripun mboten ngertos, tapi langsung digawa ing Ka'bah niku. Terus baton niku Allah maringi engkang nugrahan kelawan nabi engkang kasihan. Ya. Terus akhirnya Gusti Allah niki napa maringi anugrah. Ya maringi anugrah kagem napa jenenge Sayyid Abdul Muthalib ya Sayyidah Aminah sak keluarga niku lah diparingi anugrah dengan apa? Dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kasihan. Kasihan iki artine napa? Mboten kasihan ngenes mboten nggih. Kasihan artine napa? Kekasih. Kinasih. Ya ingkang kasihan, ingkang kinasih, kekasih. Ya. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah anugerah bagi keluargane, bagi ibu bagi pamane, bagi mbahe, so anugerah niku. Terus waktu jeng Nabi ya, waktu jeng Nabi kaputraake iku kang bersih kabeh awake. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku lahir, biasanya lumrahe nek bocah lahir niku do
napa jenenge engko ana kotor-kotor nggih wonten mbuh lemak mbuh napa niku nggih utawa ana gethek utawa ana apa bekas air ketuban nggih. Nah, biasanya kados ngoten. Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku lahir dalam keadaan bersih. Dalam keadaan apa? Bersih. Nah, niku nak teng Al-Barzanji wa wulida sallallahu alaihi wasallam nazifan, dalam keadaan bersih. Ora koyo bayi-bayi liyane. Nah, bayi-bayi liyane kan laren diresik-resik. Nggih, laren diresik-resik. Nek Kanjeng Nabi langsung bersih niku. Kabeh awake bersih, kabeh awake. Terus selain itu juga iki puserti nugel zakar tetaan wangi gandane mripat celaan. Terus dalam keadaan puser, ngertos puser nggih? Apa puser? Udel, napa udel. Tinugel, artinya tinugel apa? Wis potol, wis putus utawa apa jenenge? Puput. Hah? Nah, terus napa jenenge wong-wong lumrahe biasanya puput niku kan ngenteni seminggu nggih. Niku langsung dalam keadaan udeline iki pun putus pun langsung. Ya bersih pun dalam keadaan wis terputus udele pun pusere. Terus selain niku zakar tetaan. Tetaan niku apa tetaan? Tetaan niku artinya pun dikhitan. Napa? Dikhitan ditulis to. Iki aku goleke angel lho. Ya ditulis. Endi ayo iki bingung sing ditulis ning ndi ayo bingung. Ora kok semak kok. Gak apa-apa. Ya. Napa jenenge? Iki dalam keadaan apa? Tetaan? Pun dikhitan. Lah Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku lahir dalam keadaan puser sampun putus, terus badane niku zakaripun pun dikhitan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Selain niku wangi gondone. Gondo artinya apa gondo? Ya bauke. Nah Kanjeng Nabi dalam keadaan napa gondonipun wangi. Ya, terus meripat pun celaan. Ya. Apa jenenge peningale Kanjeng Nabi sampun dalam keadaan celaan. Ya ora kaya bayi-bayi liyane pun wis luar biasa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nak teng napa Barzanji ya wa ulida sallallahu alaihi wasallam nazifan makhtunan maqtu as-surri biyadil qudratil ilahiyah thayyiban dahinan makhulatan bi kuhlil inayati ainah. Nah niku terus nuli kang embah gawe uleman artinya apa uleman? Ngundang ya, ngulemi apa artinya apa? Ngundang utawa gawe sekampangane ngundang ya gawe walimah barang nggih, walimah napa jenenge jengen nggih. Ya apa nggih jengene nuli kang embah gawe uleman namakna wayah artinya apa wayah? Putu. Wayah iki artinya apa? Putu. Nuli kang embah niku berarti sinten? Sayyid Abdul Muthalib. Atau Sayyid Abdul Muthalib terus badhe niku gawe uleman ngundang-undang kagem napa do nekani penamaanipun ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namakna wayah serta nekhitan. Sekalian dikhitan. Niki wonten sebagian kaul ngoten. Terus ya sebagian kaul para ulama mengatakan bahwa Kanjeng Nabi dalam keadaan sampun dikhitan pas lahir niku. Lah pendapat yang lain mengatakan bahwa to Kak. Apa tah ngono? Ya. Pendapat yang lain mengatakan bahwa napa Kanjeng Nabi dikhitane kapan? Ketika niku iki mau kelewatan mau ya. Sak weneh iku kok ngomong.
Ya sadurunge ayo saweneh kaul ba'da pendake dina jeneng nabi kaputraake. Iku mau pendapat yang lain tentang masalah napa wau apakah dikhitan apa belum niku pendapat yang lain bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah pendak niku berarti ya seminggu nggih. Ya seminggu setelah Kanjeng Nabi lahir nggih Kanjeng Nabi kaputraaken nuli kang embah gawe uleman nggih. Dadi seminggu setelah Kanjeng Nabi lahir yaitu Sayyid Abdul Muthalib niki ngundang-undang namakno wayah serta khitan kagem napa memberi nama putune plus ngitanke. Nah niki pendapat yang lain. Nah, pendapat yang pertama wau Kanjeng Nabi ya lahir dalam keadaan sampun dikhitan. Kana ma'ake asma Muhammad ya lan ngegungaken luhure pangkat. Dikasih nama siapa? Kasih nama ya Kanjeng Nabi jenenge namane nama Muhammad ya lan ngegungaken luhure pangkat. Ya iku mau wa ulama di mau waqila khatana hujatuhu ba'da sab'i layalin sawiyah wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan wa akrama mathwah lan ngegungaken luhure pangkat. Rabbi mangeni kalawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kalawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Nah niku nunjukaken napa? Nunjukaken bilih ya engko ana ya orang sebagian ulama ngendikan ya man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Wong sing mencorong kawitane ya, kawitane kok mencorong maka akhirnya bakal mencorong. Nah niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ngoten kawitane sejak ning lahir bahkan sejak sebelum lahir nggih niku wis luar biasa kejadian-kejadian ingkang napa berlaku kagem Siti Aminah niku luar biasa sekali niku. Nah, waktu jeng Nabi kaputraake akeh perkara kang gawuake artinya apa gawuake? Gawe gumun nggih. Enggak gawuaken ku artinya apa? Gawe gumun. Gawok ya. Waktu jeng Nabi kaputraake ya akeh perkara kang gawokake. Nah, ketika Kanjeng Nabi lahir niki banyak sekali perkara-perkara sing bikin takjub. Yang bikin takjub, bikin heran ya, yang di luar nurul tak habis fikri ya. Nah, niku pas Kanjeng Nabi lahir. Nah, lan maneh akeh kang bedah adah lan maneh akeh kang bedah adah iku artine apa? Ngerti bedah sampean? Ya, bedah niku ada kebiasaan. Dalam bahasa Arab khariqul adah iku sing belah sing bedah kebiasaan. Maksudnya apa? Hal yang luar biasa. Ya sampean tulis ngene iku bedah adah maksudnya apa? Perkara sing luar biasa, tidak seperti biasanya. Amreh dasar no pangkat nubuwah. Terus napa jenenge ketika Kanjeng Nabi lahir niku banyak kejadian-kejadian yang luar biasa, yang mana kejadian-kejadian itu ya amreh tujuannya itu adalah untuk ndasarno pangkat nubuwah. Maksudnya apa? Gawe tondo-tondo kenabian ngoten niku nggih. Ya di dasar-dasar kenabian, tondo-tondo kenabian wis ana kawit beliau lahir. Bahwa iki bakale besok dadi nabi, besok pangkatnya derajat dadi nabi dan nabi akhir zaman. Ya, nabi akhir zaman. Wow, kalau ndok sore wow nggih teng mobil kakak takok Kak Muhammad, "Bah, kenapa kok Nabi Muhammad niki nabi terakhir?" Kenapa kok nabi terakhir? Kok mboten awal-awal, kok mboten tengah-tengah? Jawabannya piye? Ya.
Kalau tak jawab ya nggawa cara berpikirnya caci cilik ya. Kakak seneng ayam ta mboten? Seneng ayam. Ya sing paling seneng apa? Kulite. Ya. Kakak nak mangan ayam kulite berarti paling terakhir. Kenapa paling terakhir? Soalnya sing paling enak. Ayo, ya sing paling apik ya ditokokno ning terakhir kakak. Nah, Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi niki nabi sing paling bagus, nabi sing paling jos, paling top, makna dokokno akhir. Engko kulite kanggo abah ya, Kak. Ya. Nah, itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku cara. Wes. Lan maneh akeh kang bedah adah amrih dasarna pangkat nubuwah. Lan meruhaken kinasihane ngungkuli umat sekabehane. Nah, ini tujuannya adalah kenapa kok luar biasa kayak gitu, nggih. Gusti Allah pengen memperlihatkan ya kekasihnya kepada seluruh alam. Yang mana kekasih yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ngungkuli umatku kabeh umat dikumpuli dari satu dibanding ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak ono bandingane mboten wonten pun. Ya. Nah, iki Gusti Allah ya ketika Kanjeng Nabi lahir Gusti Allah ndamel hal-hal yang di luar kebiasaan, yang luar biasa supaya apa alam semesta iki ngerti bahwa ya nabi akhir zaman, bahwa ki wong sing paling bagus, paling mulya niki wis lahir. Ya. Napa mawon di antarane niki hal yang luar biasa niku. Langit rineksa tambah sentosa, setan ketolak kelawan rasa. Nah, langit akhirnya napa ketika Kanjeng Nabi lahir, langit iki rineksa. Rineksa artinya napa rineksa? Terjaga. Langit akhirnya jadi terjogo, dijogo. Terus tambah sentosa, tambah sejahtera, tambah makmur. Maksudnya pripun? Ngeten, ndok mbiyen niku sadurunge Kanjeng Nabi lahir, nggih. Sing jenenge dukun-dukun kahana utawa dukun-dukun niku duwe akses niliki ning langit, duwe akses niliki ning Lauh Mahfud. Ya. Iku misal nomor ning dukun. Nah, iki piye carane iki kok ngene. Oh, sik ngutus jin, ngutus iblis, setan. Tolong tilekno ning Lauh Mahfud iku piye kanggo wong iki. Ya, akhirnya tilekno ya akeh benere. Nah, iku ora ana penjagaane. Zaman semono sadurunge Kanjeng Nabi lahir niku mboten wonten penjagaane. Langit niku. Terus Lauh Mahfud saged diakses sampean napa setan-setan niku wau dikirimno ning dukun-dukun. Nggih. Bareng Kanjeng Nabi lahir ya akses langit itu wis ditutup, dijogo dening Gusti Allah. Nggih, engko ana lintang-lintang dibalang-balangi ya dengan geni iku. Ana setan pemunggah dibalangi ambek iku. Terus sejak Kanjeng Nabi lahir nggih niku setan-setan mboten saged ngakses teng Lauh Mahfud, mboten saged. Nggih, soalnya wis dijogo ketat. Nggih, paham nggih. Iki maksudnya ngoten. Langit rineksa tambah sentosa, setan ketolak kelawan rasa. Setan sing meh munggah pengen golek informasi-informasi nggih sangka Lauh Mahfud niki ketolak. Nggih, ketolak kelawan rasa, dengan kuat-kuat ditolak. Nggih. Setan kang munggah lintang balangi kelawan geni engkang madangi. Terus kapan ono setan pengen munggah lintang-lintang balangi napa dengan geni. Mulane kono lintang tiba apa piye ngoten niku lah ceritane ngoten. Ya. Engkang madangi. Dadi lintange iku mau madangi, ya. Jadi setan sing pengen munggah ora iso dibalangi ambekan dengan lintang-lintang iku. Lan lintang engkang padha madangi mudhun lan marek hingga madangi. Lintang terus lintang nggih. Apa lintang? Bintang nggih. Bintang engkang padha madangi mudhun. Ya mudhun asale dhuwur ngoten mudhun. Lan padha lan marek. Marek artine apa marek? Nyedak, mendekat napa?
Ya, mudun dan mendekat hingga madangi. Madangi napa? Jadi asale lintang ini dhuwur ngwadoh terus bariku pas malam kelahiran Kanjeng Nabi do mudun ya sampai do nyedak-nyedak. Madangi napa? Madangi ledok genenge tanahe Makkah. Nure madangi ing Qaisariyah. Ya. Ledok genenge, ledok niku artine apa ledok? Ledok niku artine lembah, napa? Lembah. Ya geneng artine napa? Dataran tinggi. Ya, tanah sing tinggi niku lho. Ya, baik lembah maupun tanah sing tinggi, tanah Mekah yang ada di Mekah niki dipadangi dengan lintang-lintang wau. Ya, nure madangi ya dipadangi dengan lintang-lintang. Terus ing Qaisariyah dan juga madangi ning Qaisariyah, nggih. Qaisariyah niki ning kekaisaran ya ning mbah Rom mbah iku ana Kisra mbah ndi ku wau, nggih. Ya ning daerah-daerah Ajam mboten ning Arab. Nah, niki ngoten. Ini bisa dimaknai juga bahwa cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ketika lahir niki madangi Mekah. Ya madangi napa? Mekah. Padang. Iki urung tak waca moal perjanjiane sik. Kawat awal bahwa wa zahara inda wiladatihi khawariqu wa ghoraibu ghaibiyah irhasan linubuwatihi wa ilaman bi annahu mukhtarullahi ta'ala wa mujtabah. Terus hal-hal yang luar biasa tadi itu yang ya barengi kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah sebagai irhas itu apa irhas ya. Nah hal yang luar biasa kok berlaku kagem calon nabi iku jenenge irhas. Nah kanggo nabi jenenge napa? Nek wis diangkat dadi nabi nggih, hal yang luar biasa jenenge apa? Mukjizat. Nah kanggo para wali karomah. Nek kanggo wong-wong saleh mauna. Nek kanggo wong sing gak genah wonten jenenge apa? Istidraj. Kayak dukun ngono iku misalkan. Ya. Iku jenenge apa? Istidraj. Lah anak kagem iki hal-hal yang luar biasa niki jenenge irhas yang sebelum dadi nabi, diangkat dadi nabi iku jenenge apa? Irhas. Fazidati sama'u hifdzan wa rudda anhal maradatu wa dhawun nufusi syaitaniyah wa rajamatin nujumun nayratu kulla rajimin fi hali marqah wa tadallat ilaihi sallallahu alaihi wasallam al-anjumul zuhriyah wa istanarat binuriha bihadul harami wa rubah. Terus iki sing madange niku adalah lintang-lintang iku. Dadi lintang-lintang padha mudun nggih madangi Kanjeng Nabi ya madangi Mekah ya madangi dan sekitare niku. Wa kharaja ma'ahu nurun adaat lahu qusurus syamil qaisariyah. Terus niki wau cahayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggih. Niku medal terus badhe niku sampai madangi dugi pundi? Dugi ya Qaisariyah nggih dugi Qaisar. Niku wonten ing daerah Syam, daerah Syria. Niku waduh niku. Nggih teng daerah Ajam teng Tobe. Terus cahaya niku sampai ketok ning kono. Ya, saking luar biasane niku. Aja bayangno mustahil Pak, mosok iso koyo ngono kuwi. Jadi konsep koyo ngene iki penting ditanamkan di hati kita. Memang ada banyak hal yang memang di luar kebiasaan, di luar nalare wong. Iku ya jenenge atau mukjizat atau karomah atau iku kita harus percaya itu ada. Kita harus percaya itu ada. Nggih. Dadi ora kabeh niki didelok saka akal pikiran, akal gak iso nampa koyo ngene. Mosok iso ngono. Ya. Tidak seperti itu. Jadi banyak hal, apalagi ning agama niki wonten
kathah sekali ya hal-hal yang memang di luar kebiasaan atau khariqul adah yang mana akal yo kudune gelem nerima, dan itu bukan hal yang mustahil secara akal. Akal janjane iso-isoe nrimo ae iso ya, bukan hal yang mustahil bagi akal. Contohnya kayak Isra Mi'raj, iku nek awak-awak dhewe Isra Mi'raj kaya ngono kuwi, iku ya ora iso nek awak dhewe ya. Tapi bagi Kanjeng Nabi ya iso-iso wae. Nah sing isrono sapa? Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Ya. Sing isrono Gusti Allah. Ya sing gawe saged sinten? Gusti Allah. Nah niki ngoten nggih. Sakniki kathah sing tiang-tiang nggih, teng netizen niku kathah napa sing mboten percaya mek keramat-keramat. Masalah keramat-keramat khariqul adah akeh sing gak percaya. Padahal keramat iku wontene keramat itu ada, iku adalah salah satu akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang harus diyakini bahwa keramat iku jenenge keramat ono. Lah kok ngingkari keramat secara mutlak iku ya padha karo tidak sesuai dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Paham nggih, sing keramat iku wonten. Lah engko soal kok ngingkari ya rinciane keramat, iki ana keramat A, keramat B, keramat C. Nah kok ngingkari kaya ngono kuwi ya mungkin wae ora bener, tapi kok ngingkari keramat secara mutlak iki ya bahaya. Ya, ojo sampai. Nggih. Bali meneh. Kantoran Kisra pecah lan jungkur. Ya. 14 jamang runtuh lan lebur. Terus kantoran Kisra iki dadi napa jenenge istana-istanane Kisra niki, nggih istana-istanane Kisra. Niku do hancur, do pecah. Ya Kisra niku ya pusat-pusate wong kafir-kafir Kisra, ya Kisra ya Kaisar niku kaya ngoten niku. Do geger, do pecah, do rusak niku. Sampai 14 jamang runtuh lan lebur. Jamang niku napa nggih? Ya kula nak maca teng kamus basa Jawa, jamang niku ya bingkai mahkota, ya bingkai mahkota. Maksudnya ning kene iki nak teng didelok ning kitab niku adalah menara-menara. Ya, menara-menara yang ada di sekeliling kerajaan niku wau niku do runtuh, do lebur, hancur mumur. Ana 14. Ujug-ujug kaya ngono kuwi. Ki ana apa? Ya ana apa? Do geger, akhire geger geden. Ana apa? Tak hanya iku ya, rusak keratone sebab perkewuh. Ya, kang teko ngaget ora kawero. Ya, terus baton niku ya kerajaane iku padha do rusak ya sebab perkewuh ning kene iki dimanani wasaqata arba'a asyrata min syurufatihil ulwiyah wa qusira mulku Kisra li hauli ma asabahu wa ara. Yo saking apa jenenge perkara gedene saking gentingnya perkara iku mau sampai kaya ngoten niku. Do kaget kabeh. Kang teka ngaget ora kaweruh. Dadi do bingung ana apa iki. Do runtuh-runtuh kabeh do bingung. Nah, iku mau ya do runtuh iku sebab do nyambut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus bahkan kok ya kerajaan-kerajaan yang mana iki gak ana pikirane ya mriki kerajaan kok ngeten kan perkara sing ya sing mati ya kerajaan kan perkara sing mati iku sampai do runtuh. Kenapa? Ya mungkin gara-gara iku tempat kekufuran lah Kanjeng Nabi lahir akhirnya ya do runtuh niku wau. Terus lan geni Faris ludes lan mati. Ludes ngertos ludes ya? Entek ludes lan mati. Wit 1000 tahun urip dak mati. Selain itu kejadian yang luar biasa juga napa? Ning daerah Faris, ning daerah Furs ya. Furs itu daerah pundi ya?
Saniki mungkin daerah Iran kono nggih, daerah Iran. Niku lho biyen ana api sing digawe sesembahan, digawe disembah. Apine niki api abadi. Urip 1000 tahun gak tau mati. Ya disembah-sembah. Yo saking ora tau matine dikira niki pangeran, akhire napa? Disembah-sembah. Pas Kanjeng Nabi lahir, apine niki langsung padem, pet. Oh, langsung kaget wong-wong. Ono apa ya, ono apa iki? Ya. Lah wong zaman semono gak ngerti ya. Oh, nak kok ngerti kenapa api iki iso urip terus, kok ora mati-mati. Ya. Iku ngerti apa hakikate ya ora bakal nyembah-nyembah kaya ngono kuwi. Delok ae ning grobogan lho akeh. Nggih, grobogan niku ana ning apa? Bleduk kuwu apa? Apa iku daerah? Ya ning grobogan niku wonten nggih api sing mboten mati-mati. Nggih, api sing mboten mati-mati. Nah, niku ternyata apa? Ternyata ana gas kok jero. Ana gas kok jero. Kok ana genine ya urip terus. Paham ah? Nah, lah engko pemene jajalan ditutupi, engko lak mati. Ya, ditutupi engko lak mati. Lah iku wong-wong Faris ku mau kok pemene ngerti oh ternyata iki gas, ya ora bakal disembah paling. Nah, iku kan do kaya ngoten wis wong zaman do biyen. Lah terus akhire napa? Akhire ketika Kanjeng Nabi lahir, yo geni sing 1000 tahun gak tau mati niku ujug-ujug padem, dep mati wis. Lan kisat garing kedungan sawah. Ya, lan banjir santer jurang samawah. Engko ana jenenge danau sawah. Ya ana jenenge danau sawah. Danau sawah niki biasane niku mboten nate sing jenenge kering-ring mboten nate. Ya mesti ana banyune terus iku, mesti rame banyune iku. Ujug-ujug kisat. Ngertos kisat nggih? Napa kisat? Ya garing ya, jadi kisat-kisat nggih. Kisat garing kedungan sawah. Kedungan apa to? Kedungan danau. Ya danau sawah niki sing asale wakeh banyu ujug-ujug entek. Sebalike ana jurang samawah, lembah jenenge lembah samawah. Niki biasane iki ana alas-alas ya rusak sing mboten nate ana banyu, angel banyu nggih. Nah niku lan banjir santer jurang samawah. Samawah sing asale ora ana banyune ujug-ujug banjir, banyune akeh. Ya. Lah jurang samawah niki nggih lembah samawah niki asale iku pripun? Asale ora ana apa-apane. Asale tandus. Asal mahune alas kang rusak. Asale alas sing rusak. Dak nono artinya apa dak nono? Ora ana ya. Dak nono banyu kanggo wong ngelak. Ning kono ora ana banyu kanggo ngombeni wong ngelak gak ana. Padahal wong ngelak niki butuhe sithik. Sithik pun gak ana. Bareng Kanjeng Nabi lahir sing asale gersang kaya ngono kuwi, rusak kaya ngono kuwi, akhire banjir wae diparingi Gusti Allah banyu sing kuwatah niku. Lah kebalikane ya danau sing asale banyunan akeh banyune ujug-ujug langsung kisat. Ya. Terus badan niku selain niku ana ing Mekah Kanjeng Nabi zahir kampung Sukolail Syi'ab kang pinggir. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahire niku wonten teng kampung Sukolail nggih teng Syi'ab. Ya Syi'ab iku dalan mbah gang ngoten niku kang pinggir teng pinggir. Nah niku sakniki niku wonten teng napa jenenge nggih caket Masjidil Haram niku nggih sakniki dados perpustakaan Makkah. Ya perpustakaan Makkah tapi akhirnya perpustakaan Makkah akhirnya pindah ning iku. Sakniki saya wonten bangunane perpustakaan Makkah. Ya, tempat kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi masuk rono gak oleh. Dijogo ambekan nggih, dijogo ambekan askar, dijogo ambekan napa jenenge tentara-tentara niku gak oleh masuk. Gak oleh masuk. Nah wong Indonesia utawa wong pengen tabarukan nggih.
Tabarukan tempat kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora oleh masuk. Lah iki ana cerita. Iki cerita ya sing nglakoni dhewe niki. Lho biyen niku pernah tiange ambekan nggih, ambek sak rombongan ngoten niku. Tiange ambek sak rombongan mara ning teng mriku. Nah niku biasanya wonten kok pager mboten pager permanen nggih, pager-pageran. Nah, niku dijogo ambek tentara. Tentarane iku trimo wong loro tok. Lah kene wong akeh. Akhire apa digruduk. Wong loro, wong akeh digruduk ya. Gruduk akhire iso mlebu. Wes bareng iso mlebu. Iki mau mbah bolo-bolone iku mbah piye ya akhirnya do masuk akhirnya diusiri kabeh diusiri lah kenalan kula niki iki sing crita niki tiyang Jawa Timur niku duwe ide pengen lama-lamaan di napa jenenge tanah kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku pengen lama-lamaan niku pengen tabarukan wong ngerti nek wong Arab iki nggih nek wong Arab niki napa jenenge nek ana wong salat iku ora bakal diganggu. Napa mboten bakal diganggu. Gak bakal diusir kaya ngono. Lagi salat atau diusir geret iki mboten. Ya. Akhire napa ya kabeh wong niki pun mulai do diguraki medal nggih ra. Garek tiange niki. Tiange wis diguraki. Terus bariku tiange duwe ide, salat lah. Allahu Akbar. Angger madhep sak madhepe wis. Terus badan niku jare tentara niku salah nggon madhep kiblate salah ngrono lho. Nggon madhep oh iya. Iku batinane pengen salat ya, pengen ben gak diusir malah salah kiblat. Oh terus ceritane piye iku? Allah. Nah, iku masyaallah saged masuk teng nggih, teng maktabah Makkah Al-Mukarramah yang mana tempat kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku wonten teng Sukul Lail. Nggih wonten teng Sukul Lail. Masyaallah. Ya orang-orang Saudi iki sakniki kaya tabarukan ngono do anti. Akhire yo di napa jenenge do dicegati, mboten angsal. Enak ngono kuwi monggo jam awake langsung grutuk kowe ngono ya. Digrutuk wae. Langsung do mlebu. Engko nek ape diusir etok-etok salat. Tapi sampean delok sik kiblate ning ndi ya. Ya. Aja kaya mau ape salat malahan kiblate salah. Ana ing Mekah jeneng Nabi Zahir, Kampung Sukul Lail Syi'ib kang pinggir. Lah tanggalnya piro? Ning kene disebutno nek sing masyhur, nggih pendapat yang masyhur niku tanggal berapa? 12 Rabiul Awal. Ana sing ngendikan tanggal 9 Rabiul Awal. Tapi ning kene niki beliau nyebutke ning mriki tanggal 18 Rabiul Awal ing dina Isnin jeung Nabi medal. Terus ning mriki beliau nyebutke tanggal 18. Nggih. Tanggal 18. Memang nanti kalau melihat di ya Musannaf Ibn Abi Syaibah niku wonten riwayat yang menyatakan bahwa Kanjeng Nabi lahirin niku tanggal 18 Rabiul Awal. Ya. Meskipun sing masyhur niki adalah tanggal 12 Rabiul Awal, tapi niki beliau ngendikan tanggal 18 Rabiul Awal ing dina Isnin, tapi dinane sepakat dinane yang padha-padha dina Isnin nggih, padha-padha dina Isnin. Ya, ing dina Isnin jeung Nabi medal. Tahune gajah wektu kacegah. Ya, sangka pikarep iku apa? Harapan atau kepinginan manjing ing Mekah. Terus tahune Kanjeng Nabi lahir tahun-tahun gajah. Ya, tahun gajah niki sing masyhur memang di para ulama dulu ning kitab-kitab ya Amul Fil tahun gajah. Nggih. Nah, tapi guru kula Mbah Ma'ruf Irsyad niki nyebute aja tahun gajah, tapi tahun Ababil. Kenapa kok tahun Ababil? Beliau ngendikan karena Ababil niki sing dadi pahlawan. Ya sing nolak gajah-gajah sangka napa nyerbu Mekah niki adalah Ababil niku. Tayran Ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Ya.
Sing dadi pahlawan adalah Ababil. Wis tahun Ababil ae. Niku nak hujatun nazarnya Mbah Ma'ruf Irsyad ki. Tapi para ulama dari dulu hingga sekarang nggih nggunakno nggih tahun-tahun gajah sing disebutno adalah gajah. Ya. Tahune gajah Ahmad. Soto apa? Tahune gajah wektu kacegah sangka pikarep manjing ing Makkah. Terus ceritane niku pada saat itu ada raja jenenge Raja Abroha ya. Raja Abroha pengen nyerang Ka'bah. Duka pripun kok pengen nyerang Ka'bah? Saemut kula niku gara-gara niku sangka daerah Yaman kono iku mbah pengen gawe saingan apa piye nggih tempat wisata ngono iku lah. Ya saingan wisata akhirnya Ka'bah wis dihancurno ben kene payu. Ya, terus akhirnya apa dihancurkan nggawa pasukan gajah. Lah gajah niki janjane nggih gajah niku napa nek di kon mlaku ning arah Ka'bah niku do rasa-rasa, tapi kon balik ayo gas. Niku gajahe kados ngoten. Terus akhirnya dijogo ambek Gusti Allah terus ngirim napa burung ababil. Nggih, burung ababil nggawa watu sangka neraka iku nak didunke saat kawit ka dhuwur jes pol ngisor. Iku watune krikile tok iku. Apa meneh kok genine ya. Ya watune diangkat sangka neraka didunke ka dhuwur saat mudhun pol ngisor. Apa meneh kok genine. Ya wis muga-muga kene mboten masuk ning neraka nggih. Allahumma amin. Ya. Berapa menit iku? Berapa menit? 46. Tambah sak bab neh lah. Iki ben cepet khataman ya. Rada dibetah-betahno sithik iki. Biasane kan sejam nggih. Dibetah-betahke sithik ayo. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Jeung Nabi ngisep dateng susune Siti Aminah pitudinane. Terus Kanjeng Nabi lahir, terus badan niku Kanjeng Nabi disusui dening Sayyidah Aminah, ibuke Kanjeng Nabi dalam waktu berapa lama? Yaitu 7 hari. Terus setelah itu disusoni sinten? Setelah 7 hari disusoni adalah nuli Suwaibah, nuli Halimah, wong kang kabegjan kelawan nikmah. Setelah itu disusui dening Suwaibah. Terus badhe niku setelah Suwaibah disusui dengan Sayyidah Halimah. Ya. Yang mana Sayyidah Halimah niki wong kang kabegjan kelawan nikmat. Untuk nikmat yang luar biasa. Lah Suwaibah niki nggih, Suwaibah niku sing dimerdekaken dening Abu Lahab. Ya, Suwaibah niku budaya Abu Lahab sing dimerdekakno Abu Lahab ketika untuk kabar gembira tentang kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Abu Lahab niki nggih, Abu Lahab niku kan pamane Kanjeng Nabi. Rumiyin ketika Kanjeng Nabi lahir, Suwaibah Al-Aslamiyah niki mara ning majikane, mara ning Abu Lahab. Mara terus ngabari, "Pak, ponakane jenengan lahir." Ponakane jenengan lahir. Seneng Abu Lahab seneng. Ya, seneng ponakane lahir, saking senenge napa? Wong sing ngabari niku wau yaiku Suwaibah Al-Aslamiyah dimerdekakno. Ya, dimerdekakake. Berkah napa dimerdekake karena napa? Karena senenge entuk kabar ponakane lahir. Nah, terus akhirnya wonten teng setunggal asar niki para ulama niki napa jenenge ya terkenal di para ulama ya. Idza kana hadzal kafiru ja'a damuhu bitabbat yada. Niki sebagian ulama ngeten. Idza kana hadza kafiran ja'a dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada.
ata annahu fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmad. Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmad masruran wa mata muwahhida. Iki ceritane ngeten. Terus Abu Lahab niku kan ketika Kanjeng Nabi lahir niku kan seneng terus bariku napa merdekake Suwaibah al-Aslamiyah niku wae. Lah berkah senenge Abu Lahab tentang kabar kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek pas dina Isnin nggih niki wonten teng setunggal khobar niki duka kados pripun khobare niku tapi para ulama niki sering nyebutke niku nek pas dina Isnin Abu Lahab niki apa diringanno siksaane ku diringanno padahal Abu Lahab niki wis mati kafir yo ning neraka selawase tapi nek setiap dina Isnin ya setiap hari kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW siksaannya niku diringanke. Berkah apa? Berkah seneng ambek pas lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang saking senenge sampai merdekakno sinten wau Suwaibah al-Aslamiyah. Oh, lah niku akhirnya digawe syair ngeten. Lah iki ana wong kafir wis jelas-jelas dinas ambek Al-Qur'an bahwa wong iki mau tabat siadahu celaka iki. Ya tabat siada Abi Lahabin wa tab. Iku sono ning Quran iku. Wong kafir wis dinas sampai Al-Qur'an, dilaknat sampai Al-Qur'an. Ngono wae nak dina Senin nggih. Diringanno siksaane gara-gara napa? Gara-gara nduk mbiyen tau seneng atas kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki seneng kelahirane ngono wae entuk napa entuk keringanan wong kafir wae entuk keringanan siksaan apa meneh kok seneng plus kita semua ini setiap sepanjang masa kita niki muwahhid ya masuk tiang Islam yang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala ya piye iku ya mestine ya diringano temenan nggih. Mboten kok malah dianggap kafir mboten nggih. Niku kados ngoten nggih. Idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmad fama dhannu bil abdi alladzi kana umruhu bi Ahmad masruran wa mata muwahhida. Wa mata muwahhida. Balik mana teng mriki iku mau Suwaibah nggih Suwaibah terus batone niku nuli Halimah ya nuli Halimah nah pas dibeto kalih Sayyidah Halimah niki ceritane niki tak sebutne cerita iki ora apa-apa sing kok terus dilanjutno besok ora apa nah Halimah niki wong kang kabegjan kelawan nikmat nggih Suwaibah nggih Halimah niki untuk bejo kabeh soalé napa soalé saged nderek khidmah nderek ngrumati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ceritane Sayyidah Halimah niki ndok mbiyen niku Sayyidah Halimah niku jenenge Halimah kan As-Sa'diyah sangka Bani Sa'ad rada adoh mboten teng Mekah niku mboten tapi ning Bani Sa'ad. Ceritane ndok mbiyen tiang-tiang Arab niku duwe kebiasaan mbuh nek musiman ngoten nggih nek musiman niku engko anak-anake ku disusukno ning wong liya ya disusukno ning wong liya nek musiman engko musim apa terus bariku engko saka daerah-daerah kono ibu-ibuke sing do iso nyusoni ku do mara ning Mekah njipuki anak-anake jiwa anak sing kagem digawe susunan niku lho, pesusun anak pesusun. Nah, iku wis tradisi ning wong Arab ngoten niku mbiyen. Terus pada saat itu nggih bayine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kan Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim. Nggih, wong fakir, ora duwe bapak. Nggih kan ngoten nggih ta. Lah terus bakdo niku wong-wong niku nggih. Dadi iki bayi kathah, wong-wong sing ngemeh nyusun niku nggih kathah. Do mara. Lah rombongan sangka sing bareng ambek Sayyidah Halimah Sa'diyah niku wau niku ontone utawa kendaraane kudu cepet-cepet. Do kuat-kuat. Nggih, do kuat-kuat, do cepet-cepet.
Akhirnya ya karena cepet-cepet iki mau yo iso milih iso milih. Lah Sayyidah Halimah iki ontone utawa kendaraane iku lemah. Dadi indi. Tekone sing terakhir. Ya, sing terakhir. Lah sing do pertama teko iku mau do milih-milih. Kanjeng Nabi gak dipilih. Kenapa? Karena wong kaya ngono kuwi padha karo kaya kerja nggih. Wong do nyusoni padha karo kerja. Maksudnya ya didelok wong tuane bayi iki mampu apa ora iki. Wong miskin iki. Akhirnya gak dipilih. Yo milih sing sugih-sugih. Sing wong tuane ana sing sugih-sugih, akhirnya do dipilih dhisik ambekan wong-wong wedok nggih, ibu-ibu sing dhisik-dhisik iku mau dipilih. Garek terakhir Kanjeng Nabi. Ya, Kanjeng Nabi niki dereng dipundhut, bayine Kanjeng Nabi dereng dipundhut. Terus Sayyidah Halimah lagi tekan. Karena mau ontone utawa kendaraane ku tinik-tinik. Ya lemah. Ya. Terus badane ku karena garek siji tok iki mau Sayyidah Halimah nggih langsung seneng. Ya, keluargane Kanjeng Nabi nggih langsung seneng, terus akhirnya wis dibeto dening Sayyidah Halimah. Bareng dibeto langsung ketok berkahe. Ya. Seketika ontone sing asale tinik iku mau, ya bareng wonten Kanjeng Nabi ditumpakno teng mriku langsung gas. Langsung liyane sing wis dhisik iku mau digoleki. Opo iku mau? Kok iso dhisik iku mau? Nah, iku berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis bareng wis terus badane niku dibeto teng griyane. Griyane ku ya asale tandus. Suket-suket ya rada angel metune, pohon-pohon ya rada angel, nggih angel tumbuhe. Kewan-kewan apa kaya wedhus utawa unta utawa napa nggih. Sing diingoni niku do gering-gering. Awalnya do gering-gering. Bareng Kanjeng Nabi wonten teng daerah mriku, akhirnya memberkahi daerah mriku. Ya suket-suket iki do tumbuh. Ya pohon-pohonan do tumbuh. Kewan iki mau, nggih kewan-kewan wedhus-wedhus niku sing asale gering langsung seger. Langsung lemu-lemu. Sing asale gak iso ngetokno susu. Ya utawa ngetokno susu, wedhus kan iso ngetokno susu nggih. Ngetokno susu kok sithik nggih, iku langsung kuwatah. Asale ekonomine Sayyidah Halimah iku mau seret berkah ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung lancar. Niku sejak kejelnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kados ngoten. Dadi dirasakno. Wong-wong sekitar iki ngoten do ngrasake. Ya, do ngrasake. Jadi gampangane napa Kanjeng Nabi niku pembawa berkah. Ya, pembawa berkah yang luar biasa. Akhirnya ya Sayyidah Halimah pun ekonomine tambah bagus. Ya, terus kewan-kewan yo tambah do subur-subur. Ya, subur-subur daerah mriku nggih dadi makmur. Niku berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, berapa menit iku? 58. Hah? 58. Ya, kita tambah sithik. Terus jeung Nabi mundak saben dinane kaya liyane saben wulane. Terus proses pertumbuhane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak kaya bayi-bayi liyane. Nah, bayi-bayi liyane kan wis kaya lumrahe ngoten lah nggih. Tapi nek Kanjeng Nabi cepet. Nah, Kanjeng Nabi mundak saben dinane setiap hari niku padha karo kaya nduk, tutup ae nduk. Ya, setiap hari nggih. Kanjeng Nabi ku mundake kaya wong liya 1 bulan, perbandingannya kaya ngono kuwi. 1 bulan. Ayo kados ngoten, saking cepete. Terus telung wulane bisa jumeneng lan 5 wulan tumindak lempeng. Ya, terus 3 bulan Kanjeng Nabi Muhammad SAW sudah bisa berdiri. Bayangno no bayi 3 sasi bisa berdiri. Kuwi Kanjeng Nabi niku. Nah, bayi-bayi biasa 3 sasi lapo iku mungkur apa iso ora nggih. Kita delokno. Jadi bisa jumeneng iku nggih. Lah saged melampah mulai umur berapa?
lan 5 wulan tumindak lempeng gitu. Tumindak lempeng niku nggih saged berjalan niku sinten Kanjeng Nabi Muhammad SAW umur 5 bulan sudah bisa jalan. Nah, bayi-bayi biasanya niku setahun, di atas tahun niku baru bisa jalan. Niki Kanjeng Nabi Muhammad SAW 5 bulan sudah bisa jalan. Niki nateng mriki faqama ala qadamaihi fi salasin wa masya fi khamsin wa qawiyat fi tis'in minasyuhuri bi fasihin nutqi quwah ya. Lan 9 wulan kuwate tambah umur 2 tahun nyape Halimah. Jadi umur 9 bulan niku tambah kekuatannya tambah nggih. Bi fasihin nutqi quwah ya. Bisa sampun bisa ngomong, pun bisa berbicara Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Umur berapa tadi? 9 bulan. Terus umur 2 tahun nyapeh Halimah. Ketika umur 2 tahun Sayyidah Halimah niki mulai nyapeh. Sing biasane iki disusoni Sayyidah Halimah niku disapeh. Lah niku wonten kejadian yang luar biasa niki pun kula tulis tapi kula lali wae. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku disusoni kalih Sayyidah Halimah. Lah Sayyidah Halimah niku gak ada putra siji, gak ada putra liya ngira. Tor ambek nyusoni Kanjeng Nabi. Berarti sing dirumati pinten? Tiang kalih. Ya, bayi sing dirumati tiang kalih. Lah Kanjeng Nabi niku dijatah sing napa susu sing kanan. Lah sing kiri niku agem putrane niku wau. Kanjeng Nabi niku geleme niku nek dikeki sing susu kanan, nek diparingi susu sing kiri mboten purun. Ati iso bedakno. Iki ngekku iki gene wong liya, gene kancaku iki. Ya saged bedakno. Ngertos iki hakku, iki mboten hakku. Niku di antara keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi mulai cilik niku pun saged mbedakno hake dhewe utawa hake wong liya. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.